Sumeblak soroting ayung pratangga pati sunare gumapit gunung temah temelawuh soro tembayung sumembrat limbrang cacane anggara rapuh nerapas sunare hayung arka tinampi sireping desa marmo datang mokal katingal gilar-gilar soroting hayung pratangga pati amurwani narbuka kandha anenggih tlatah papaning pandhita ingkang kaekwadi Dasapurwa eka marang sawijati luwih dasa 10 Purwa marang kawiwitan senadyan to katatitaing jawata ingkang samya anggegana raras samya jejal yuyil anggenira ngarempak wonten pamadyaning palagan sigra sang pawang hanenuwun kalawan dewa kang akarya jagat mugya katarima panyuwunipun sang Ki Pawang jaran sumambah kaluwarga besar Sintren Kuda Beksa Utama mugya hanyung murupi kedadosanipun ingkang mawujud jaran Kuda Beksa Utama sinabeting jemedhot Tamanasuri sigra mangambar-ambar labeting negari boyah ngawontenaken soroting hayung gumawah wonten
angganira rombongan sintren saking desa Pringsurat sumawana jaran kuda beksa utama napa ingkang kawujud kuda beksa utama kuda niku jaran utama niku ingkang diutamake sinabeting dadar samiga akala anggalya sintren hanemah
Lanjut iling-iling Mas.
Lanjut tari jarang lanang, Mas.
rapet-rapet dijogo mas, sing rapet-rapet ojo ono kejadian hal-hal yang tidak diinginkan ya. Sing rapet-rapet dijogo parah. 3/3 ya, 3/3 jaga kelestariannya ini. Oke.
Sigro baris suwantar sang raja.
Ngopo ning ngrungokno yo dik ayo mending lanjut yo kene nak ayam sekali
Samang ampun grebit dong. Aku kakek Prono. Weh. Awas kae dijogo kowe. Weh, kae dijogo, merono kae. Aja nganti mecah. Tuh. Jogo, cekeli. Lunakake.
khas jaran niku mekaten. Mula nek boten dicoba rapet-rapet biasane cok membahayakan. Ya matur nuwun dene boten wonten hal sing kirang manani. Saderenge pangapunten ingkang kadang-kadang Maria grup saking rombongan seni Sintren Kuda Beksa Utama niku iki kasih nokoten. Kajengan mriki matur nuwun Bapak Joko Heru dan Bapak Doyo ingkang dahar kinurmatan. Kawula sak rombongan nyuwun pangapunten subile wonten kilapipun. Nggih, monggo matur nuwun. Nggih. Merga menika sampun sawetara nika ndadaraken jaran nika kados mekaten. Menika memang ciri khas jaran niku mekaten. Lah mangke nganonggo nggih sintren ingkang badhe dipun mainaken. Sintren niku asal usul sejak ya kuwi Kusumaning Ayu Dewi Sulase kalawan Raden Sulanggana niku asal usule mangke wonten sintren. Nggih. Jenengan mangke menawi wonten sintren nggih sami-sami saged balang nggih. Balang niku kangge srana. Nek wonten sintren kedah balang niku kangge srana sebab niki sintren niku kedadosan kesurupan saking widodari. Lah niku kisahipun saged kena kanggo gawe tolak balak, kanggo gawe petani juga subur, kangge napa kemawon supamene wonten lare sakit niku nggih saged ngusadani. Insyaallah muga-muga sedaya niku sampun dipun sregendhake kalian Gusti ingkang murbeng dumadi. Semonggo dipun ajeng-ajeng mangke amirsani sintren Kuda Beksa saking desa Pring Surat. Matur nuwun. Ya tepuk tangannya mana Dede? Alhamdulillah. Nah niki barokah jenengan, nggih. Barokah. Niki wonten sintren babar wonten mriki niki jen luar biasa, nggih. Niki kedunungan silungan wahyu saking Maha Agung temenan. Malah sintren niku nek boten wonten sing jalur-jalurake niku boten kertos jenengan manani sintren niku saking pundi. Niku. Niki making kertos sejarah desa Pring Surat wonten sintren. Lah niki. Napa asal usule ya kuwi Raden Sulanggana kalawan Kusumaning Ayu Dewi Sulase. Cuman boten kula critakaken amarga wedalipun mestine nggih nika mboten panjang nggih. Menawi kok panjenengan ajeng kersakaken niki permainan seni sintren Kuda Beksa Utama niku kolaborasi nggih. Reog nggih wonten, jaran nggih wonten. Nggih nika jamang
nika ingkang dipun trekaken kalih cuman kalih dua. Nggih, niku dereng sepinten cuman niki damel cuplikan-cuplikan kangge menuhi syarat kangge sarombongan dugi mriki nika diantaraken nggih nika nawi panjenengan kepingin sumur kang gayeng sawengi malem suntuk niku wis saged mawon. Anya nuwun jamang pinten nyuwun sintren gending ping pinten niku saged nglayani. Nggih, hubungi seni sintren ya langgar sanggar seni sintren Kuda Beksa Utama saking Desa Pringsurat. Nggih mangke sami pamirsani kados napa iki judulipun sintren niku jebulna kaya kae. Jadi jenengan untuk terus isahe. Mangke jenengan padha balang nggih. Balang niku kisahe panjenengan balang insyaallah sing rondo mengko cepet kawin kuwi sing prawan siji niku wis didadaki. Nah kuwi mengko ki widodari sing nyurupi ora sembarangan ya. Nggih mangke balang niku balangane supaya ngangge sutang sutangane niku kena kanggo gawe ngusadani lare sakit. Niku nek pun balangaken kali sintren niku pun dipun sawa biayai kalian pawang niku wonten kanggene niku. Niki boten ecek-ecek niki. Kemenanan kebenaran. Matur nuwun. Lajengipun inggih punika sarasan budaya ingkang badhe diisi inggih Bapak Wahyu selaku budayawan dan juga pengurus Dewan Kesenian Kabupaten Pekalongan dan Nasbul Kabupaten Pekalongan, dan juga sudah hadir beliau Pak Joko Heru selaku Ketua Dewan Kesenian Kabupaten Pekalongan, dan juga Bapak Saiful Bahri Ketua Nasbumi Kabupaten Pekalongan. Kepada Bapak Saiful Bahri bisa membuka acara saresahan pada malam hari ini. Waddalan panggilan kula sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Para kiai, para ulama, para sepuh bini sepuh, bapak ibu-ibu, engkang ilmu PPN ingkang sedang itu kawuh wonten ing panjenengan menika. Alhamdulillah puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kita saged kembalan wonten acara Pekan Budaya ingkang dilaksanakan dhateng masyarakat Petukangan Kemah Sumilir bersama dengan para seniman dan budayawan yang ada di Kabupaten Pekalongan. Saderengipun mangke tutupan ngangge sintren sameneika rawuh wonten tengah-tengah kita yaitu Bapak Wahyu Kunsoro, seorang seni, seorang budayawan, dan juga kebetulan beliau niku asisten Sekda Kabupaten Pekalongan yang seneng tentang budaya, tentang seni tradisi kangge dugi ini wonten wilayah-wilayah kangge sami-sami nguri-nguri tradisi budaya ingkang wonten masyarakat. Sameika kula suwun kangge Pak Wahyu Kunsoro ingkang kelurahan juga menjabat asisten. Kula suwun kangge wejanganipun, kangge pesenipun, kangge pencerahan dhateng masyarakat pentingipun nguri-nguri budaya sesuai dengan lokalitas yang ada. Umpami Petukangan wonten kegiatan munggahke mulut tasik ngangge bengking, tasik ngangge merah putih wonten wowoane niku ingkang dipun suwun ngoten niku ampun lumet, ampun ical. Menika Pak Wahyu, waktu kawula sumanggala.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam budaya, Rahayu. Yang kami hormati rekan-rekan dari Sanggar Kudo Beksa Utama nggih, Surat. Yang kami hormati Pak Saiful Bahri selaku Ketua Les Bumi sekaligus sebagai bahasa Indonesia nggih, sebagai Kepala Bidang Kebudayaan Kabupaten Pekalongan. Ada Pak Joko Heru di sini, Ketua DKD Kabupaten. Nggih, matur nuwun atas kesempatan yang diberikan kepada kami. Nggih, saya mohon waktunya sedikit, mungkin sekedar menyampaikan beberapa hal karena nanti setelah ini akan dilanjutkan dengan pertunjukan sintren. Sintren itu sintru, sintru itu wingit. Bahwa budaya-budaya lokal yang ada di wilayah kita memang kalau kita bukan kita yang melestarikan, siapa lagi? Ini tadi ada kuda kepang atau kuda lumping atau apapun namanya, merupakan salah satu wujud seni budaya tradisi yang saat ini berkembang khususnya di daerah Kabupaten Pekalongan. Ini tadi dari Surat, dari Sokoyoso juga ada, dari Utomo ada, dan cukup banyak daerah yang ada. Kemudian setelah ini nanti akan ada sintren. Sintren ini merupakan salah satu warisan budaya yang sudah ditetapkan oleh pemerintah menjadi warisan budaya tak benda yang berasal dari Kabupaten Pekalongan. Bapak Ibu mungkin mirsani wonten sintren dari Cirebon, dari Brebes, dari Tegal, Batang sampai ke Kendal. Tetapi secara resmi pemerintah menetapkan bahwa sintren itu berasal dari Kabupaten Pekalongan. Nah, ini perjuangan dari Pak Joko Heru, Ketua DKD, yang menyampaikan kepada Bapak Presiden melalui Kementerian Pendidikan. Kok bisa nih sintren ini merupakan warisan asli Kabupaten Pekalongan? Niku awalnya sepele Pak, bahwa di dalam setiap pertunjukan sintren maka ada sekumpulan mantra atau doa atau tembang yang menyebut tentang Sulasih lan Sulanjono. Sulasih Sulanjono itu menurut babat atau legenda merupakan putra dari Ki Joko Bau atau Bau Rekso. Bau Rekso putranipun Ki Gede Cempaluk yang ada Sumarit ataupun berada di Kesesi. Nah, ini menunjukkan bahwa sintren ini asal usulnya dari wilayah Kabupaten Pekalongan. Ada cukup banyak seni tradisi yang berkembang dan saat ini cukup membanggakan bahwa di setiap daerah muncul seni-seni tradisi. Di daerah Kedung Patangewu ada terbang genduk yang sudah berjalan sampai 5 generasi. Alhamdulillah sekarang sudah muncul lagi. Di Kampil juga ada. Terus ada kuntulan, mungkin pernah dengar ya, seni kuntulan itu juga sekarang sudah bangkit lagi. Ada cukup banyak seni-seni yang selama ini tertidur dan sekarang sudah dibangunkan. Dari ini kami mengucapkan banyak terima kasih kepada semua masyarakat, khususnya Pendopo Gemah Semilir yang menjadi sentrum di Petukangan ini, nguri-uri budaya lokal ataupun budaya nenek moyang. Nuwun sewu, saya berani matur bahwa budaya nenek moyang ini jangan kita benturkan dengan agama ataupun dengan keyakinan-keyakinan lain. Nek pasang molo ketika Pak Saiful tadi, di atas ada pari,
ada jagung, ada stagen, misorit ke baskom, kayak banyu, itu bukan sesuatu yang bersifat mengingkari ketuhanan, tetapi itu adalah bentuk-bentuk doa yang tidak terucapkan tapi disimbolkan dan diniatkan. Ontene pari niku wujud kedonga supados mangke ingkang kagungan griya kecukupan sandang pangan, ontene tebu sagete manis. Kemudian adanya stagen dari hubungan nganti tekan ngisor itu menunjukkan adanya hubungan vertikal kepada Tuhan, maupun di situ ada air di bawah yang menunjukkan sumber dari kehidupan. Cukup banyak hal-hal yang berwujud simbol yang kalau kita tidak pahami nanti dianggap ngijin atau makani setan dan sebagainya. Insya Allah nenek moyang kita dulu tidak seperti itu. Doa-doa yang terucap dalam bentuk simbol inilah yang perlu kita lestarikan, tapi diunsai satu persatu. Mungkin tidak banyak yang dapat kami sampaikan karena kelihatannya ini sintrennya sudah ditunggu adik-adik. Pak Saiful, sekali lagi kami mewakili pemerintah daerah mengucapkan banyak terima kasih atas apa yang dilakukan oleh kawan-kawan saudara-saudara kami dari Petukangan ini. Mudah-mudahan kegiatan ini dapat berkelanjutan di saat-saat yang akan datang, bisa dilaksanakan dengan lebih baik lagi, lebih terkonsep lagi. Ini sudah bagus, tapi insya Allah nanti akan menjadi lebih bagus lagi. Demikian yang dapat kami sampaikan, lebih kurangnya kami mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun Pak Wahyu, matur niku ingkang saged dipunaturaken sareng sampun lagi dalu. Sumangga Pak Dalang sintren dipun lajengaken pagelaranipun. Nggih, matur nuwun. Monggo. Terima kasih.
Awas catri itu dijambi nyamun rubuh. Awas yang bala ampun rubuh. Monggo sing penting kang batin
saking galang niku wonten manfaat. Mudah-mudahan panjenengan angsal barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Balang niku sampun tradisi, tradisi adat naluri. Sinten ingkang saged balang niku mangke wonten barokah tambahing rezeki.
Alang-alang taline oman sombong balang jae maneman engsa-engsa monggo balang engsa-engsa monggo balang alang-alang taline oman sombong balang jae maneman
sarunggungan selisih tren kuda bekso tomo supilih kata kalpatanipun nyun agunging panas kami ingkang kata-kata kamila sugeng kundur sugeng ndalu nggih para kadang pamirsa semonggo
Ngomong ah hari ini. Hari ini. Sampai Mas. Lancar ya? Alhamdulillah lancar. Oke, jangan lupa Sud Hasan Jihan Kudo Boksa Utomo. Ya. Oke guys, sudah selesai. Waktunya untuk pamit. See you lagi di lain kesempatan. Oke, bye bye teman-teman. Urung pepek rong jam nggih, rong jam. Ini MC kita, guys. Jenenge Pak Kasadi. Oke, jangan lupa subscribe, like, dan juga share Hasan Jihan Official. Dan juga Kudo Boksa Utomo ada official YouTube-nya sendiri ya. Oke, kita ketemu lagi di lain kesempatan. Acara hari ini Petualangan Culture Week telah selesai di desa ngendi ge? Ya, Wiradesa ya, di daerah Wiradesa. Lebih